Thank you.
Gondrong, ganti Gondrong dong. Iya, berikutnya ayo Om Gondrong. Rogo. Aki mau sik latihan. Rogo. Kang kacirat tresno. Dinalita liing jiwa. Kegandrung barasmu ya i musik. Kalau gerangan elit sama gerangan elit Indonesia foto di jantung motor sport alkali ambyong ora gampang ngompo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nopo kasunyatan nang tresno suman ding wong liya lapura nenekku yen ninggal sisiramu nanging atiku wis dudu tuwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe semuanya, sahabat Mas Kopyo, ada juga Jadul Lovers, juga Gondes Indonesia, Yuda Mania. Aku
Wahyu ini. Mas Wahyu, boleh ke sana? Boleh. Mas Wahyu. Jone, mas, sayangnya
bojo, ada gula, ada semut, burung rondo, ojo dirondo. Layani, kasane aku Krisno, lila no aku.
Wahyu ya. Hey!
Stasiun